ingas nyatanipun perbawanipun ngantos dumugi swanten kanjeng Pangapunten. Pares bloko suto lakutan terus kuan kiwo akhirnya kraos sing arah kula dupi kula mangertosi kados menapa wingite wana ingas punika kanjeng Paroto punten dawuh kanjeng sekabeh kamulyan kuwi kudu linambaran kelawan rekoso luwih dhisik. Rekoso labuhan minangka mandat daring diri urip tumuju marang kamulyan. Wiwit mau sira kuwi wis tak kandhani yen wana ingas iki wana wingit kaliwat gawat kepati-pati sabab wana ingas kae kinemulan wujud racun kang wis mangambar-ambar balabar ngebaki jroning wana ingas. Yen